endok bebek ketek bebek endok bebek ketek bebek endok bebek ketek. Bumi goncang kanjing, langit kelap-kelap, katon lir ginjangi ngalis. Oh, kudaku lari kakak berani, teng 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 cet, ayo lari. Nyale. Asik. Oh, iki. Wih, seragam anyar iki, Dul. Iya. Rong enek garapan to? Wis tak rampungke kabeh no, Dul. Ya wis tak bali sik. Engko yen enek garapan telepon wae yo, Lek. Ya, lah momon ora ning omah. Neng omah test drive. Test drive. Test drive gonjang ganjing. Langit kelap-kelap katon lir ginjange ngalis. Oh, kudaku lari kakak berani, ceng ceng ceng, ayo lari, ceng ceng, kudaku lari, ceng ceng. Bumi goncang kanjing, langit kelap-kelap katon lir ginjange ngalis. Oh, kudaku lari gagah berani. Oh, alah iki lakon apa to, Ron? Ucap kacarita. Menika to lampahing Raden Janaka, kledang-kledang dhewekan. Nggih menika to lumampahing Raden Janaka. Ucap kacarita lampahing Raden Janaka dumadakan jedul saking Grumbul Buta Galio. Drang buta wedok sing rupane memper kaya gendruwo nyegat Raden Janaka. Mandek-mandek sinatria, mandek sapa jenengmu, Gus? Andri. Latalah urung sempat jagongan karo Raden Janaka, Buta Galio lunga tanpa pamit ngono, Ron. Wayang model apa kuwi? Iki wayang model Buta Galio, kek lakon apa ta, Ron? Tang tentang jeng Bebek endok bebek ketek bebek endok bebek ketek bebek endok bebek ketek bebek mandek-mandek sinatrio, mandek sapa jenengmu ngaku, Gus? Cah bagus. Yen kowe tambuh marang aku jenengku Raden Janaka. Sediamu rene kowe arep tumuju ning endi, Gus? Sediaku rene ngetutake grenjeting ati langkahing suku Kedhepe Netra. Iso tok bajote lakumu yen kowe gelem selfie karo aku dhisik, Gus. Ora sudi aku kulino selfie karo bocah ayu-ayu. Yen aku selfie karo kowe iso jatuh namaku. Kowe ladalah kowe wis ngremehke aku. Wani dening aku sing tak wedeni apamu. No.
ja, ja, what dising, das. Kocap kacarita Raden Janaka menang ing paperangan Buta Galiuk lari tunggang gelanggang colong mlayune Buta Galiuk ngandhake bapake ya kuwi Buta Babrah. Kocap kacarita ana sak tengahing grumbul jedul Buta Babrah renggunu Andri, Welatala Buta Babrah durung sabet jagong karo Janaka lunga tanpa pamit. wayang model apa to, Gang? Wayang model Buta Babrah. Kayak lakon apa taron. Lho, kok cepet men, Pak? Lah ngeterke laundry. Iya, Bu. Lah apa ora jagongan sik ngono karo momon apa bogang? Momen rene apa, Bu? Sing ngono mung bukang ijen. Dewean? Iya, Bu. Bu. Bukang itu mau lagi ajar ndalang, Bu. Lucu tenan. Apa iya? Kabut ya, terus iseng-iseng ajar ndalang ngono. Ya tak tilikane ya, Pak. Tapi nontonmu aja saka cedakan, Bu. Saka kadoan. Mergo nek mbok cedhaki isin wonge. Yo. Bumi gonjang kanjing, langit kelap-kelap katon lir kinjange ngalis. Ucap kacarita sakwise Buta Babrah ninggalke Janaka. Janaka kesel banjur leren ning ngisor wit tasem. Ucap kacarita Janaka lungguh leyeh-leyeh ning ngisor wit tasem. Dumadakan rasa duwe firasat ora kepenak. Jebul firasat kuwi mau bener. Ijo mentok bocah kowe. Ucap kacarita di balik semak-semak ternyata ana buta wedok ya kuwi mau bojone Buta Babrah. Buta wedok kuwi mau jenenge Buta Mbok Galak. Jebul Buta Mbok Galak bojone Buta Babrah. Buta Mbok Galak kuwi wujute ora gedhe. Wujute biasa-biasa wae. Cendhek, cilik. Ning galake kaya ngungkuli pitik angkrem. Omongane kok ra penak to iki. Buta Mbok Galak, kowe aja ndelik. Aja ngindik. Yen kowe ora trima, rene tak uncalke ning Kali Bengawan. Anyel ketenan to iki. Aja ngrasani kowe. Kok ngerti yo? Mbok kira aku ora ngerti kowe ndelik ning semak-semak. Oh, tak dongake kowe muga-muga dicawel ula. Ternyata Buta Mbok Galak jedul di permukaan. Maksudmu ya apa? Dalang kok, Bu?
Ternyata Buta Mbok Galak mulai emosi. Wayang apa kaya ngono kuwi? Iki wayang model Mbok Galak. Tang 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 tang. No Bebek endok, bebek ketek, bebek endok, bebek. Apa iki? Misteri, Pak. Misteri apa? Apakah Anda butuh penjelasan? Bebek endok, bebek ketek. Sanes kingkong lho, Pak. Apa kuwi? Mang cipuk kertas kali pulpen, Pak. Bebek endok, bebek ketek. Oh, alah. 2023 toh. Sanes kingkong lho, Pak. Ah, ya rasa dicetak-cetak kele. Neng tahun 2023 kowe do duwe harapan apa? Mboten muluk-muluk, Pak. Apa jo harapanmu jo? Jelengan kula saged kebak. Sip. Nek kowe apa dot? Nek kula rada muluk-muluk, Pak. Apa muluk-muluk iki? Menjadikan Kampung Riwil sebagai kampung yang berbudaya dan berkepribadian serta mencapai kesejahteraan bersama. Omonganmu kaya kampanye bupati dot. Sanes kingkong lho, Pak. Ambo. Do pengen nonton wayang ra? Ten pundi, Bu? Kalau ngene Bu Siti. Ayo. Bocah Kacarita, Buta Galio, Buta Babrah lan Buta Mbok Galak wis dikalahke marang Raden Janaka. Saikine wis wayahe Raden Janaka neruske laku lumampah ana ing tengahing wana. Weh, kocap kacarita lumampahing Raden Janaka jemedule togok lan belung. Kling. Kula ingkang sowan Ndara Janaka. Wiladalah togok lan belung. Ngaturaken pangabekti, Ndara. Ya, pangabektimu tak tampa. Bali pangestuku tampanana ya togok. Injih, Ndara. Sediamu sowan ana rene kuwi ana wigati apa, Gok? Ajeng takok sesuatu. Sesuatu apa? Masa depan. Wiladalah masa depan bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir ginjange ngalis. Oh, kudaku lari gagah berani. Jeng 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 jeng. Tahun 2023 jenengan gadah kepinaan apa, Mbak? Mugi Ndara saged ngendika masalah menika, Ndara. Ampun cengengesan, Ndara. Niki serius lho, Ndara. Tahun 2023 iki aku kepengin dadi dalang. Weh, ladalah kok malah dok cengengesan.
Bumi goncang kancing, langit kelap-kelap katon lir ginjanging alis. Oh, kudaku lari gagah berani. Ceng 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 ceng. Ayo lari. Ceng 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 ceng. Kudaku lari. Ceng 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 ceng. Oh, alah iki lakon apa to, Run? Ganti mobil, investasi sawah, mangkat umroh. Kabeh sing dadi cita-citaku wis tercapai ning tahun 2022. Ya Dit, kudu bersyukur, Bu. Ning tahun 2023 sampean duwe penjaluan opo, Pak? Nek aku yo muga-muga warga kampung Riwil ki ayem tentrem uripe kabeh sejahtera. Nek keinginan pribadi, pandemi saiki wis ilang. Lakune urip wis bali normal meneh. Kowe ya wis do iso sekolah meneh. Wis bebas dolan meneh. Dongane dhewe taun wingi wis dikabulke Gusti Allah. Tahun 2023 jenengan gadah kepinginan apa, Pak? Ya muga-muga warga kampung Riwil tetep iso gayeng lan gawe seneng marang wong akeh. Nek Gusti ngeparengake to. Awal tahun iki aku kepengin nyelameti guruku sing wis sedo. guru. Iya. Guruku sing wis tak anggap kaya wong tuaku dhewe. Aku iso kaya ngene kuwi mergo sinau karo piyambakane. Mbah Yai. Aku kepengin nganake haul kanggo mengeti beliau, Bu. Muga-muga Gusti njabahi ya, Pak. Insyaallah. Amin.